pendamping. Sebelum pengajian kita mulai, mari kita membaca surat Fatihah yang pahalanya kita haturkan pada Nabi Muhammad, para sahabat, dan para ulama, bil khusus pengarang kitab Aqidatul Awam menika Sayyid Ahmad Marzuki, dan para guru-guru kita dan para tokoh, para pejuang, para ulama, para kiai yang khidmah di Madrasah Matul Huda dan pada orang tua kita. Ala hadiyin niyah as-solihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi bid-dharaini amin. Anak-anak, monggo kita lalar dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin dapat 4 bait. Abda'u bismillahi warrahmani wabirrahimi daimil ihsani walhamdulillahil qadimil awwali wal akhiril baqi bila tahawuli summa sholatu wassalamu sarmada ala nabiyyi khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi' sabila dinil haqqi ghaira mubtadi' wa ba'du fa'lam bi wujudil ma'rifah bi wajibilillahi ishri nasifah wallahu mawjudun qadimun baqi mukhalifun lil khalqi bil itlaqi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'du, lan ing dalem sause kang kasebut. Wa ba'du, lan ing dalem sause kang kasebut. Ingkang dimaksud inggih menika Kyai Musonep atau pengarang kitab niki ngawiti kelawan maos bismillah, hamdalah, lan sholawat. Fa'lam, mongko weruha sira. Fa'lam, mongko weruha sira utawa ngertiya sira. Fa'lam, mongko ngertiya sira biwujubil ma'rifah kelawan wajibe ngerteni. Biwujudil ma'rifah kelawan wajibe ngerteni.
min wajibin saking sifat wajib saking sifat wajib keduwe Allah lillahi keduwe Allah Ishrina ing 20 Ishrina ing 20 ing Ishrina ing 20 sifatan apane sifatan apane sifate kanggo latihan makna rujuke to pesingkatan dilatih kanggo nglakoni nek sifatan nek apane iku ditulis takmim nang dhuwur lafat sifatan dilatih apane iku disingkat takmim nang dhuwur sifat tak wangsuli melih maknane dipun perhatike wa ba'du lan ing dalem sakwuse kang kasebut wa ba'du lan ing dalem sakwuse kang kasebut. Ayo anak-anak sing ketemplekan males nulis sebabe ganjarane ngaji nang wulan Ramadan luar biasa, jangan sampai engkau sia-siakan. Fa'lam mongko ngertiyo sira Fa'lam mongko ngertiyo sira biwujubil ma'rifah kelawan wajibe ngerteni min wajibin saking sifat wajib lillahi keduwe Allah Ishrina nek niki latihan makna ing iku disingkat mim fa dikok dhuwure lafat isyrina ing 20 sifatan apane sifate. Jadi sause perkara kang disebut Kiai Musonep arupi maca bismillah hamdalah sholawat sira mata kita sedanten kudu ngerti lan yakin yen Allah Ta'ala iku kagungan sifat wajib kang akeh ana 20. Apa sing diarani wajib? Yaiku alladzi la yusaddiqul aqlu bintifaihi.
akal iku ora benerno kelawan ora anane perkara iku mau. Iku jenenge wajib. Contone kaya sifat wujude Allah Ta'ala. Lamuno Allah Ta'ala iku ora duwe sifat wujud, mongko mukhal Allah iso nyiptakno alam saisine iki. Sapa wonge kang ora ngerteni sifat wajibe Allah kang akeh 20 iki, menurut para ulama hukume dosa. Krana ngerteni sifat wajibe Allah iku hukume wajib. Dadi wajib iku ora kena ditinggalno gelem ora gelem. Jadi wong kok ora ngerteni sifat wajibe Gusti Allah iku dosa. Hukume wajib atas saben wong sing ing atase wong sing mukallaf. Wong mukallaf yaiku wong sing wis dituntut kanggo nglakoni atau nglakoni sifat apa nglakoni hukum-hukume Gusti Allah. Dene balik. Jadi niki anak-anak semuanya jenengan kabeh niki termasuk sing mukallaf, mongko kudu wajib ngerteni sifat 20. Mengke kita bahas sareng-sareng. Jadi nek saged para anak-anak niki jenengan sedaya aja ngasih anut-anutan. Aja ngasih tanpa ngerteni namung angger gubluk tok. Sebagai anak pelajar luwe-luwe sing diajarke teng madrasah Matul Huda niki sing identik kalih ahlu sunnah wal jamaah, anak-anak kudu gelem ora gelem kudu ngerteni sifat wajibe Gusti Allah. Luwe-luwe jenengan kok apal saartine. Pramila sampun kula umumke benjing sak khatame kitab Aqidatul Awam punika kula ndedonga marang Gusti Allah muga-muga ana murid sing apal bet Aqidatul Awam niki. Luwih-luwih sak menika kok wonten sing apal setiap hari niki kok langsung matur kalih kula tak semak benar-benar apal. Saya beri door prize. Umroh bayar dhewe. Bon niku dadi nggih jenengan sedanten niki wong sing kagolong mukallaf kudu denger sifat wajibe Gusti Allah. Lah sifat wajib dik wau artine nggih menika alladzi la yusaddiqul aqlu bintifaihi, perkara sing akal ora benerno nalikane perkara iku ora ana. Lah hukume ngerteni iki menggah para ulama luwih-luwih ulama usuluddin atau ulama ahli fikih, setiap muslim sing mukallaf harus ngerteni sifat wajibe Gusti Allah. Fallahu mawjudun qadimun baqi mukhalifun lil khalqi bit itlaqi. Yo maknane mle. Sing manggu ngantuk, sing wegan maknani, ayo pulpene dicekel mumpung iki wulan Ramadan, sing semangat kanggo ngakeh-ngakehno ngamal. Wallahu mongko utawi Allah. Jadi nek disingkat
mongko iku jim utawi iku disingkat mem dikok dhuwur nek ana lafat kembar cukup dititik-titik dadi latihan ngerteni Allahu mongko utawi Allah maujudun iku dat kang wujud Allahu mongko utawi Allah maujudun iku dat kang wujud Qatimun landat kang dhisik Qatimun landat kang dhisik baqi landat kang tetep iku ajeg ora ngolah ngaleh baqi landat kang tetep mukhalifun landat kang nulayani berbeda mukhalifun landat kang nulayani lil khalqi marang makhluk lil khalqi marang makhluk catatan kecil apa sing diarani makhluk yaiku apa-apa sing sakliyane Gusti Allah. Ayo ditulis catatan kecil makhluk titik loro apa-apa sing sakliyane Allah. Iku jenenge makhluk. Yo bil itlaqi kelawan secara mutlak atau menyeluruh bil itlaqi kelawan secara mutlak utawa menyeluruh tak baleni melih ayo disemak Wallahu mongko utawi Allah Wallahu mongko utawi Allah maujudun iku dat kang wujud iku ana qadimun landat kang dhisik qadimun landat kang dhisik baqi landat kang tetep baqi landat kang tetep mukhalifun landat kang nulayani bedani lil khalqi marang makhluk lil khalqi marang makhluk bil itlaqi kelawan secara mutlak utawa menyeluruh. Jadi pun kita sifat wajib Gusti Allah niki siji wujud. Nongkono tulisane qadimun yen mboten napa niku bingung lho aku ngapalno Allah wujud ki dambah kok nang kene kok tulisane qadim. Nah nang dhuwure ditulisi
Qidam dure lafat qadim. Aku ngapalno bakok tulisane baki. Ya, nong dure baki ditulis bakok. Nong dure baki ditulis bakok. Mukhalifun lil khalqi. Mukhalifun lil khalqi aku ngapalno mukhalafatul lil khawadisi kok tulisane mukhalifun lil khalqi. Podo artine beda tulisane gen ora bingung dure tulisi mukhalafah lil hawa disi disi. Nah, berarti kita sampun bahas siji sifat wujud. Wujud iku artine ana. Wujud iku artine ana. Allah iku wajib duwe sifat wujud. Buktine nek Allah iku wujud ya iku anane alam donya langit sak isine iki kabeh. Anane ana ta wujude kita sedanten iki ku mestine ana sing wujudke, ora ana liya ya iku Gusti Allah. Iki tapi wujude Allah ambi wujude kita benten sebabe Allah iku duwe sifat beda ambi makhluk. Bon niki mengke nek jenengan angen-angen nek dereng nyandak wis menang paling penting ngertos riyin nggih itu wujud. Sebabnya ono wujud itu urung mesti bisa diterima dengan atau dilihat dengan mata. Nek coro ono pengertiannya wujud ada itu karena bisa dirasa dengan panca indera. Contohnya ono ora ono bentuke, contohnya angin. Iki wujud tapi iso dira rasa lan sak penungganipun. Jadi tak wangsuli wujude Allah iku ora kaya wujude menungso. Laisa kamislihi syai'un. Gusti Allah iku ora ana sing madani siji walam yakul lahu kufuwan ahad. Gusti Allah iku ora ana sing madeni perkara siji. Apa wae? Pun iki ora usah dibayang kok dindi. Berwujud tidam artine dhisik tanpa ana kang disi wujude. Jadi Allah ora gawe zate lan ora digawe wong liya. Sebab Allah dawuh lam yalid wa lam yulad. Gusti Allah iku ora dianake lan ora mutra. Ora diputraake lan ora mutra. Kita watak. Gusti Allah iku ora mutra lan ora diputraake. Ateges Gusti Allah iku ora kembar makhluk. Jadi Gusti Allah sadurunge ana makhluk iku pun wis ana sebab Gusti Allah duwe sifat dhisik. Baki atau bako artine tetep ajeg. Gusti Allah iku tetep Gusti Allah iku sing duwe sifat kaluhuran lan kemulyan. Mukhaliful lil khalqi ateges mukhalafatul lil hawadisi. Artine Gusti Allah iku nulayani sakabehane makhluk. Jadi ora ana siji wae makhluk kang nyerupane Gusti Allah. Ngendikane Allah laisa kamislihi syai'un.
Jadi Gusti Allah iku ora ana sing madani marang perkara siji wae apa. Dadi Gusti Allah ya Allah ora usah dipikirno tok endi-endi. Nggih, mulane para siswa nek kita bahas tentang ilmu tauhid niki kudu di napa cegaki nggih, cegaki kalih ngeten niki. Tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fillah. Kowe nek mikir-mikira angen-angeno nong makhluke Gusti Allah tapi aja ngasi kowe duwe angen-angen masalah ing Gusti Allah. Jadi nek kita nggunakake pemikiran niki kudu nang makhluke Gusti Allah. Gusti Allah aja ngasi dipikir-pikir tapi cukup jenengan ngimani mercayai. Ngoten. Nggih. Pun kalau saniki dilajengake bit selajengipun. Wa qaimun goni wa wahidun wahai qadir muridun alimun bi kulli syai sami'unil basir wal mutakallimu lahu sifatun sab'atun tangdimu wa qaimun landat kang jumeneng wa qaimun landat kang jumeneng ghaniyun tur dat kang sumugih ghaniyun tur dat kang sugih wa wahidun lan dat kang siji yang berikut tulisannya hai nek dimaknani hayyun lan dat kang gesang utawa urip hidup qadir lan dat kang kuwasa lan dat kang kuwasa muridun lan dat kang ngersakake muridun lan dat kang ngersakake alimun tur dat kang mirsani atau ngudaneni bikulli syai tulisane nek diwaca makna bikulli syai'in bikulli syai'in kelawan saben-saben suwiji-wiji bikulli syai'in kelawan saben-saben suwiji sami'un lan dat kang midanget tur dat kang midanget mendengar dungu kerungu al basiru lan dat kang mirsani al basiru lan dat kang mirsani wal mutakallimu lan dat kang dawuhi wal mutakallimu lan dat kang dawuhi bersabda apa bersabda atau nek cara basa anu nggih ngomong
nek cara anu ya berfirman lahu iku kedue Allah, lahu iku kedue Allah sifatun sifatun utawi piro sifat utawi piro sifat sabeatun kang pitu sabeatun kang pitu tang tadimu kang tadimu kang runtut apa pitu kang tadimu kang runtut apa pitu bon tak wangsuli mele diteliti maknane waqaimun wani wa wahidun wahai qadir muridun alimun bikulli syai samiul basir wal mutakallimu lahu sifatun sab'atun tang tadimu waqaimun landat kang jumeneng waqaimun landat kang jumeneng Goniun landat kang sugih Goniun landat kang sugih wawahidun landat kang siji wawahidun landat kang siji wahayun landat kang gesang tai urip wahayun landat kang gesang qadirun kang kuwasa qadirun kang kuwasa muridun landat kang ngersakake muridun landat kang ngersakake alimun landat kang mudaneni utawa mirsani ngerteni landat kang ngerteni bikulli syai'in kelawan saben-saben suci bikulli syai'in kelawan saben-saben suci wiji sami'un landat kang midanget ngrungu sami'un landat kang midanget al-basiru landat kang mirsani melihat al-basiru landat kang mirsani wal mutakallimu landat kang dawi wal mutakallimu landat kang dawi utawa berfirman berkalam lahu iku kedue Allah lahu iku kedue Allah sifatun utawi piro-piro sifat sifatun utawi piro-piro sifat sabatun kang pitu tang tadimu kang urut apa itu. Cukup sekian ngaji pagi hari ini, besok kita terangkan karena waktunya akan jam 8. Kurang lebihnya minta maaf. Mudah-mudahan kita selalu diberi kekuatan Allah dapat beribadah kepadanya dan mudah-mudahan kita selalu dapat ridhonya. Al-Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Maulaya sholli wa sallim